بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم. A'udzu kula nyuwun reksa billahi dumateng Gusti Allah minasyaitani saking panggodhanipun setan ar-rajimi ingkang rinanjam. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah Ar-Rahmani ingkang maha mirah, Ar-Rahimi tur kang maha welas asih. Li'ilafi karena adat kebiasaan Quraisyin wong-wong Quraisy ilafihim adat kebiasaane wong-wong mau rihlata kang lelungan asyita'i ing musim dingin wassaufi lan musim panas. Falya'budu mongko supaya wong-wong mau padha manembah Rabba marang kang ngupakawis hadzal baiti baitullah iki alladzi zat ingkang at'amahum sampun pangring pangan marang wong-wong mau min ju'in sahingga bisa ngilangi rasa luwene wa amanahum lan paring rasa aman
marang wong-wong mau min khaifin saka rasa wedi. Para hiu para apa ingkang tasya menawiaken dening Allah kula semanggaken sinten ingkang badhe nyobi maos ayatipun namung sekawan ayat namung sekedhik nggih. Saipun kirang anu Pak, kirang pas nggih. Ila fihim rihlata syita'i ila fihim rihlata syita'i wasoi wal ya'budu rabba hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Nggih. Monggo salajengipun lemungal nek saking ler berarti terus betul. Monggo. Nggih. Nggih. Bagian kidul sinten monggo. Wah, monggo. Lanipun kirang panjang li ila pun nambali malih nggih li ila fi sepisan malih Pak li nggih li ila fi Quraisy linipun ingkang li ini pun pendek ya, cendak li ila fi Quraisy. Nggih. Nah niku sing niku panjang, radi panjang ila fihim rihlatash syita'i nggih. Pun nambali malih alladzi at'amahum min ju'in. Nggih. Nggih. Setunggal malih? Ibu-ibu dereng. Monggo, monggo. Nggih.
at'amahum nggih. Pripun? Radi kirang anu. Nggih. Mboten napa-napa. Pripun ajeng dibangsuli napa mboten? Diambali napa mboten? Bapak balik besok malam masuk. Nggih, mboten sah nggih, mboten napa-napa. Nggih. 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 Para ibu para bapak ingkang tasah punulyaken dening Allah, lajengaken keterangan kala wingi. Nah, Allah Subhanahu wa taala maringaken asma surah punika inggih punika surat Quraisy. Nah, Allah Subhanahu wa taala estu paring kanugrahan, paring kelebihan. Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan berbagai macam kelebihan. Nah, suku-suku Quraisy. Ya. Wonten ing surat punika pun sebataken Allah Subhanahu wa taala paring kanugrahan dumateng suku Quraisy. Sinten suku Quraisy punika? Kala wingi sampun kula aturaken silsilahipun ngantos dumugi. Nah, mangke pokipun punika wonten ing Nabi Ibrahim alaihi salam. Suku Quraisy punika salah satunggalipun keturunan saking Nabi Ibrahim alaihi salam. Allah paring kalebihan dumateng suku Quraisy punika. Salah satunggalipun buktinipun punika Allah Subhanahu wa taala maringaken asma dhateng surat punika, surat Quraisy. Ayat sepisan Allah Subhanahu wa taala negasaken li ila fi Quraisyin. Amargi adat kebiasaan. Ya. Adat kebiasaanipun suku Quraisy. Nah, kados pundi adat kebiasaanipun suku Quraisy ila fihim rihlatash syita'i was-shaif. Suku Quraisy punika setunggal suku ingkang manggen wonten ing jazirah Arab, padang pasir. Nah, namung sekedhik sanget tanaman ingkang saged tuwuh wonten ing padang pasir. Napa malih sumber mata airipun ugi sangat terbatas. Jalaran keterbatasan punika, nah suku Quraisy punika ngawontenaken perjalanan rihlah, perjalanan as-sita'i was-shaifi nalikanipun musim dingin utawi musim panas. Nalika musim dingin, nalika napa niku musim dingin, arah perjalananipun punika wonten ing arah kidul. Punika daerah Yaman, negari Yaman, jalur perdagangan Mekah salajengipun mengidul wonten ing negari Yaman. Nek adem goleki sing anget ngoten niku cara gampilanipun. Salajengipun menawi musim panas. Nek musim panas golek sing adem. Nah, nalika musim panas nika arah perjalananipun punika wonten ing arah ngalir ke utara, ke daerah utawi ke negara Syam utawi Syria. Nah, perjalanan kados ngaten punika lumampah pinten-pinten kurun waktu. Perjalanan ingkang panjang. Kalau wingi sampun kula aturaken, nah keturunanipun Nabi Ismail punika mapan wonten ing daerah sekitar Makkah. Salajengipun anak keturunanipun dipun sebat mangke suku Jurhum. Nah, suku Jurhum punika asalipun punika saking daerah Yaman. Nah,
Salajengipun saking kebiasaanipun suku Quraisy punika jalur perdagangan punika saged majeng. Dulu belum ada terusan Suez, belum ada transportasi udara ataupun transportasi laut juga sangat terbatas. Oleh karena itu, suku Quraisy itu mempergunakan jalur perdagangan antara selatan dan utara, menghubungkan utara dengan selatan. Yang bagian selatan nanti sampai ke India, ke Tiongkok, ke Indonesia, membawa bahan-bahan rempah-rempah dari Indonesia, kemudian dijualnya di bagian utara. Para ibu para bapak ingkang tansah pinuliaken dening Allah. Nah, saking perdagangan antawisipun napa niku jalur selatan kalian jalur utara punika, suku Quraisy punika pikantuk keuntungan ingkang kathah. Ekonominipun berputar, uti kemakmuranipun ugi punika saged ningkat jalaran awit perdaganganipun. Nek teng donya niku nek napa niku saudagar-saudagar rumiyin niku sing kondang niku saudagar Arab. Ya. Kejawi saudagar nek sakniku ora Cina yang menguasai niku teng pundi-pundi Cina wonten ya. Nah, menawi rumiyin niku saudagar-saudagar Arab. Para ibu para bapak ingkang tansah pinuliaken dening Allah. Nah, falya'budu rabb hadzal bait. Amargi saking kanugrahan ingkang Allah Subhanahu wa taala paringaken dhateng suku Quraisy punika estunipun kenikmatan niku ora kedah dipun syukuri. Kenikmatan punika wajib dipun syukuri. Kados pundi cara anggenipun syukur dhateng nikmat paringipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, ing ayat punika pun tegasaken fal ya'budu supados manembah supados nyembah. Nah, supados nyembah dhateng sinten? Rabba hadzal bait ingkang ngupakawis pangeranipun utawi Tuhanipun hadzal baiti baitullah iki. Maksudipun ingkang dipun sembah punika sanes material ning sing disembah punika Rabb ingkang ngupakawis ingkang memelihara al baiti baitullah. Nalika kula panjenengan sami sak mangke tadarus wonten ing surat Al-Fil badhe ketingal kados pundi penjagaanipun, pemeliharaanipun Allah Subhanahu wa taala dhateng Baitullah punika. Ingkang dipun sembah, ingkang dipun agungaken punika Rabb hadzal bait. Allah Subhanahu wa taala ingkang memelihara, Allah Subhanahu wa taala ingkang ngupakawis Ka'bah. Sanes Ka'bahipun piyambak. Terus menawi wonten piyantun ingkang mastani umat Islam niku sing disembah bentukipun bangunan Ka'bah. Kotak persegi panjang niku klento. Ka'bah punika sanes ingkang dipun sembah ning Ka'bah niku kiblat. Nah, kiblatipun umat Islam kagem mengarahkan anggenipun nyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang mapan wonten ing sebelah wetanipun, sebelah timuripun anggenipun ngarah punika wonten ing arah kilen. Wonten ing ingkang mapan wonten ing sebelah kidulipun, sebelah selatanipun Ka'bah niku ingkang nyembahipun ngadepipun wonten ing arah ler lan sak piturutipun. Nah, para ibu para bapak ingkang tansah pinuliaken dening Allah, benten kalian agami-agami sanesipun ingkang kados punika arahipun punika
ingkang agami sanesipun kados dene Nasrani niku arahipun arah kilen napa arah wetan. Ngetan. Nggih, Majengitan. Nah niku arah timur selatan, ya niku kadang-kadang niku dados arah ingkang pasti niku wau. Mesti gereja madhem Majengitan. Ning nek agama umat Islam sanes niku gumantung posisinipun saking arah Ka'bah niku. Nek sebelah timur, nek sebelah selatan nggih mangke majengipun sesuai kalian arahipun. Ora yo para apa ingkang tasah muliaken dening Allah. Beten kalian nek griya, nek damel griya niku sing penting majeng dalan, mangku dalan. Dalanan randu dalan nggih. Saking pundi mangke anggenipun mlebet, anggenipun medal. Nek masjid niku ngarahipun arah kiblat. Nah, para ibu para bapak ingkang tasah muliaken dening Allah, masjid teng mriki niku arahipun sampun kiblat napa dereng sampun nggih insyaallah. Nah, niki dipun garis ngoten niku rada mencong ngoten niku. Rumiyin anggenipun damel kalian napa niku? Napa niku arah kiblatipun riyen pundi niku? Nah. Kok menawi rumiyin dilen damel niku langkung rumiyin. Nggih, nggih. Nggih, arahipun rati. Nggih. Nek biasanipun rati miring ngaler niku biasa nih. Ning sasampunipun gempa niku sebagian masjid teng daerah niki wonten sing maune niku ngencange rada ngaler, wonten sing malah rada ngidul. Nggih. Nggih. Ning daerah pundi? Sukaraja niku. Transit niku, bis niku. Kula kok arah kiblate kok ngencange rada ngidul niku. Nah, terus teng Masjid Al-Wa'dha Kretek Kidul Jambidan. Niku arah kiblatipun niku rada ngidul niku. Terus nek napa niku nek mboten kulinten niku kok biasanya nek masjid niku rak rada mencong ngaler. Saengga jalaran ngaten niku sok kadang-kadang kula panjenengan sami sok ketenta niku. Kebiasaan niku teng Yogya niku arahipun rada mencong ngaler. Mangke teng pundi kemawon niku nggih digawa niku kadang-kadang. Kamu kok arah kiblatipun punika nek teknologi saat punika sampun saged nika pun mangertosi niku. Ngagem sajadah kemawon sakniki sajadah wonten ingkang sampun dipun lengkapi arah kiblatipun. Nah. Para ibu para bapak ingkang tasah pun muliaken dening Allah, falyabudu rabb hadzal bait. Ingkang kula panjenengan sami sembah punika Rabb ingkang ngupakawis ingkang memelihara hadzal baiti baitullah. Sanes wujudipun material, sanes wujudipun benda. Ning Allah Subhanahu wa taala ingkang maha ghaib. Mboten saged kula panjenengan sami tingali. Para ibu para bapak ingkang tasah pun muliaken dening Allah, alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Sinten Allah Subhanahu wa taala ingkang ngupakawis Baitullah punika, alladzi at'amahum min ju'in. Allah Subhanahu wa taala ingkang paring makanan, ingkang paring sumber rizki dateng suku Quraisy min ju'in saengga saged bebasaken saking raos luwenipun laparipun. Kamangka nalika kula panjenengan sami pikiraken nggih renungaken napa wonten setunggal piantun kok saged gesang wonten ing tanah padang pasir. Sumber toyanipun sekedhik sanget, tanemanipun ugi sekedhik, namung taneman tertentu ingkang saged tuwuh teng papan niku.
ning kok saged gesang, kok saged urip, bisa hidup di tengah padang pasir. Niku menawi tanpa rahmatipun Allah, tanpa kanugrahanipun Allah Subhanahu wa taala mustahil. Para ibu para bapak ingkang tasya penuliaken dening Allah, wa amanahum min khaufin, lan Allah dadosaken tanah haram, tanah Makkah punika dados tanah ingkang haram. Nah, ingkang dipun jagi, ingkang dipun upakawis dening Allah Subhanahu wa taala wiwit saking zaman Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, senaosa wonten ing daerah sanesipun niku nek suku teng padang pasir niku biasanipun perang pasulayan satu dengan yang lainnya biasa. Bunuh membunuh, culik menculik biasa. Ning teng tanah haram sakiwa tengenipun Baitullah niku perkawis kados ngaten punika dipun larang. Napa malih wonten ing napa niku wulan-wulan Muharram, wulan-wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wulan Rajab, wulan Dzulqa'dah, wulan Dzulhijjah lan wulan Muharram niku sekawan bulan, 4 bulan yang dilarang. Nah, membuat kerusakan bermusuh-musuhan pada bulan Muharram tersebut. Para ibu para bapak ingkang tansah pinuliaken dening Allah, wonten setunggal riwayat ingkang jelasaken Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sak sampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maos surat punika li ila fi Quraisy ila fihim rihlatasy syita'i was-shaif. Wai hakum ya ma'syara Quraisy, u'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Cilaka temen he wong-wong Quraisy. Jalaran Allah wis paring kanikmatan marang sira kabeh. Krana iku fu'budu rabb hadzal bait. Sembahan marang Rabb hadzal bait kang upakawis Baitullah kang wis paring pangan marang sira kabeh lan paring keamanan saka rasa khawatir, saka rasa takut. Para ibu para bapak ingkang tansah pinuliaken dening Allah, menika saged kula panjenengan sami tarik sekedhik benang merahipun. Menawi kula panjenengan sami pinaringan rizki ingkang kathah, kajembaran rizki saking Allah Subhanahu wa taala, menika kedah kula panjenengan sami ginakaken nikmat peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, syukur ingkang paling ageng nggih punika kagem kula panjenengan sami ngibadah nyembah dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Menawi wonten setunggal piyantun kok dinehi rizki sing kathah, kajembaran rizki ingkang sak kelangkung kathah menawi pun bandingaken kalian piyantun sanesipun, kok mboten purun tidak mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah niku ancamanipun Allah Subhanahu wa ta'ala mesti badhe dumugi dhateng piyantun niku wau. Kados-kados ancamanipun Allah, awas kamu sudah saya beri nikmat yang banyak. Ingatlah nikmat yang Allah berikan kepada kamu. Nanti kalau kamu tidak mau beribadah kepadaku, akan aku ancam kamu dengan berbagai macam musibah. Para ibu para bapak ingkang tansah pun mulyakaken dening Allah,
tentu kemawon nah syukuripun piyantun sing kajembaran rezeki beda karo syukuripun piyantun sing rezekinipun nggih pas-pasan. Nah, para ibu bapak ingkang tansah pun mulyakaken dening Allah. Kanthi mekaten senaosa ayat punika ngandharaken suku Quraisy ning estunipun dados pitutur kagem kula panjenengan sami supados kula panjenengan sami saged mawas diri renungaken kados pundi nikmat paringipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kula panjenengan sami tampi wonten ing gesang kula panjenengan sami teng donya punika. Kula panjenengan sami tasih saged ngraosaken hawa ingkang seger, masih bisa menghirup nafas segar, masih bisa menghirup oksigen. Nah, menahipun bayangaken sederek kula panjenengan sami ingkang teng rumah sakit niku ingkang anggenipun nyerot oksigen kemawon kedah dipun bantu ngagem alat. Ya. Kula panjenengan sami punika saged ngraosaken tasih denyut. Nah, jantung kula panjenengan sami tasih berdegup. Nah, kathah sederek kula panjenengan sami ingkang dipun rawat teng rumah sakit ngagem alat pacu jantung lan sak piturutipun. Niku estunipun kanthi perkawis-perkawis kados ngaten punika njurung dhateng kula panjenengan sami saya anggen kula panjenengan sami nyerak dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para ibu para bapak ingkang tansah pun mulyakaken dening Allah, mekaten kemawon wekdalipun tasih wonten 8 menit. Oh nggih. Menawi wonten pitakenan kula semanggaaken. Nggih. Nggih, monggo. Nggih. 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 Tapi di satu kesempatan nek salat itu ora dibatalke. Itu sing pas lan bener pripun? Nggih. Sebab kula sunat. Nggih. Nah niku ora wonten kalih perkawis nggih, sepisan niku nindakaken salat dalu. Salat dalu niku sunah. Salajengipun napa niku wonten panggilan, wonten napa niku celukan saking ibu jenengan. Nah niku ora hukumipun pripun nggih? Nah, hubungannya sebab obat. Oh, obat maksudipun? Obat. Nggih, wah nggih. Napa malih niku ingkang hubunganipun kalian masalah sakit niku obat nggih. Nah niku kesempatan yang lain saya pernah dengar salah aja dibatalke tapi karena sepotong-sepotong. Nggih. Terus perkawis menika rak nggih ngemuti dhateng kondisinipun. Dados pundi ingkang langkung darurat, ingkang langkung baken punika. Hukumipun nek menawi maringaken obat jalaran niku perkawis kesehatan napa malih dhateng ibu kula panjenengan sami niku mbatalaken salatipun boten napa-napa. Ngaten. Barangkali monggo. Ya, ya. Iya. Hikmah apa yang bisa kita ambil dari makna surat? Iya. Iya. Ya. Ada dua pertanyaan. Pertanyaan yang pertama, barang-barang apa yang diperdagangkan? Ya. Betulnya jalur perdagangan antara selatan dan utara. Bagian selatan itu kan banyak barang-barang rempah-rempah, terutama dari wilayah timur
India, kemudian di Malaka, Cina dan seterusnya. Nah, itu barang-barang yang kebanyakan diperdagangkan oleh orang-orang di daerah selatan, di daerah Yaman. Nah, barang-barang atau rempah-rempah itu sangat dibutuhkan di negara-negara yang beriklim dingin di daerah utara, Eropa dan sebagainya. Nah, gitu. Jadi orang-orang Arab, suku Quraisy terutama, itu sebagai pedagang perantara antara di selatan dengan yang utara. Jadi perdagangannya kebanyakan rempah-rempah. Dulu sebelum zaman transportasi modern, itu rempah-rempah itu menjadi barang yang sangat mahal. Nah, rempah-rempah barang yang sangat mahal. Di Eropa seperti Belanda, Spanyol, Portugal itu kan banyak mencari barang-barang semacam itu. Nah, termasuk juga yang emas dan sebagainya. Di wilayah timur yang dihubungkan oleh bagian selatan itu banyak yang nah, jadi orang-orang Arab itu sebagai pedagang perantara. Rempah-rempah dari selatan kemudian diperdagangkan di wilayah utara di Eropa. Gitu. Nah, sebelum ada terusan Suez dan sebagainya, sebelum jalur perdagangan itu menjadi sering terjadi kerusuhan, itu kan Portugis dan Spanyol itu kan kemudian mencari jalan supaya tidak melalui jalur itu. Nah, kemudian ada ekspedisi dan sebagainya, kemudian timbul kolonialisme. Nah, akhirnya setelah timbul semacam itu. Nah, sebenarnya barang-barang yang diperdagangkan ya, nanti juga kalau di jalur sutra itu yang utara itu menghubungkan dengan Cina. Nah, ada kain dan sebagainya. Jadi tidak hanya terbatas rempah-rempah, tapi juga barang-barang seperti kain, emas, perak dan sebagainya juga diperdagangkan oleh orang-orang Arab. Sehingga orang-orang Arab, saudagar-saudagar Arab itu kemudian terkenal menjadi saudagar yang menjelajah dunia. Gitu. Tapi sekarang sudah ganti, sekarang Cina sekarang ya. Yang pertama, yang kedua yang bisa kita ambil pelajaran dari surat Quraisy ini sebetulnya banyak. Yang penting, yang terutama ini, falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Salah satu motivasi terpenting seseorang untuk beribadah kepada Allah adalah kenikmatan yang telah Allah berikan kepada orang tersebut. Karena begitu banyaknya nikmat yang Allah berikan kepada manusia, sebetulnya harus bisa mendorong manusia itu untuk beribadah tekun taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak, para ibu ingkang tansah pinuliaken dening Allah. Menawi tiyang Jawi niku jane kepotangan budi. Kepotangan budi niku bahasane Indonesia napa nggih? Sudah diberikan kebaikan oleh Allah yang sangat banyak. Kita berhutang budi. Kalau misalnya kita dalam satu pergaulan di masyarakat, kita sudah diberikan kebaikan oleh seseorang, kira-kira kita membalas kebaikan atau tidak? Insya Allah akan membalas kebaikan.
Kalau kita sudah diberikan kebaikan oleh seseorang, kok kita tidak berbuat baik kepada yang memberikan kepada kita, berarti kita jadi orang yang tidak bisa berbalas budi. Ngeten. Terus niku salah satu motivasi kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memerlukan ibadah kita. Ibadah yang kita lakukan itu untuk kepentingan diri kita sendiri. Dalam surat itu Al-Qur'an Az-Zariyat, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Biasanya kebaikan seseorang itu dinilai berdasarkan seseorang itu memberikan apa kepada kita. Allah tidak memerlukan ibadah kita, karena Allah yang memiliki langit dan bumi. Nah, semua adalah untuk kepentingan diri kita sendiri. La yuridu minkum, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menginginkan harta kita, tidak menginginkan kita memberikan, kalau di agama lain itu memberikan sesaji dan sebagainya, tidak, tapi untuk kepentingan diri kita sendiri. Para ibu para bapak ingkang tansah muliaken dening Allah mekaten nggih. Kajian punika mugi wonten manfaat. Kathah kiranganipun nyuwun pangapunten, benjang insyaallah ngance surat enggal surat Al-Fil insyaallah. Monggo pun pungkasi kanthi doa kifarah majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.